padha Rasulullah guyub rukun gawe seneng sesamane kuwi moto kang piniji komunitas meong pati mugi yo jinanggung ring Gusti rukun nyawiji anggota meong pati tansah seneng tulung ring sesami-sami komunitas meong pati makarya sosial yakti mugi yo Gusti ngijabahi aja padha Rasulullah guyub rukun gawe seneng sesamane kuwi moto kang piniji komunitas meong pati mugi ya jinanggung ring Gusti rukun nyawiji anggota meong pati tansah seneng tulung ring komunitas meong pati makarya sosial yakti mugi yo Gusti ngijabahi meong manungsa aja Rasulullah meong tulung ring sepadha-padha meong najan ora duwe bondo ananging aja padha Rasulullah guyub rukun gawe seneng sesamane kuwi moto kang piniji komunitas meong pati mugi yo jinanggung ring Gusti rukun nyawiji anggota meong pati tansah seneng tulung ring komunitas meong pati makarya sosial yakti mugi yo Gusti